syarat saranane. Apa syarat? Yen to prajurit non Turki wis dibabas wani lemah tibane Maju Prawadya gumura bendhe mungkung katon kretek sesauran sorak mawur mawurahan sorak bata rupa prawadya gumura bendhe mungkung
pateni sesuk. Kok ngene ame tak patoke mambelmu. Mas, sepulane. Piye? Asline ra mentok. Lho iki ora kono aku lah ora tak belani kok. Yo. Aku yo isi. Aku takut teman iki aku. Kowe ora gate iki ora lah. Kowe ora gate iki ora. Ya Allah. Ya Allah. Rase.
Ijen padha ijen. Ijen. Pejamkan matamu, Spook.
Ning desane sapa? Ah, Ning desane bojoku. aku mau mangan yo. Ah, sini lah. Ora les sithik. Oleh sithik ning separo. Oleh sithik ning separo. Ning separo. Aku mah ning kono Ora siji, ora yo ora. Dadi separo. Tengah. ora sida. Lah aku ning kono wis kok. Aku mah ning kono wis. Ning ndi? Ning kono.
Pancen prinsip.
Wow. Kok. Oh. Aduh. Oh. Wow. Wow. Goblok. Ya. Wow. Ay. Oh. Au. Wow. Sidok ora jane. Oh. Wow. Wow. Wow.
aduh. Aduh. Ora, janjane ngono kok ana apa to Kang karo awene kaya ngene Kang. Oh, tadi. Kaya apa ora ngerti ning desa Sambong Rejo ki ana ketoprak Tresna Muda Budaya sing wis terkenal ning YouTube kae lho. Jenenge anyar. Ketoprake ya apik-apik, bagus-bagus ya ayu-ayu. Ning enek sing elek siji le. Siapa Kang? Kowe. Alah ya Kang. Elek apik kuwi karek sing ngandung urip Kang. Piye Kang iki Kang? Walah. Ya wis ngene wae le. Iki selaran untuk lakone. Iki tak kenal sik ketoprak Tresna Muda Budaya saka kelompok Tanjung Kedung Tuban Kabupaten Blora Mustika. Ingkang dipimpin kalih Mas Jiono Pun. Piye neh? Aduh, piye neh? Sini piye? Po. Lah kok muni polo bingung. Sini ae. Nggih, ingkang dipimpin kalian Mas Adiono Polo. Terus. Ya wis ngene ae Kang. Ngene ya. Luwih gampang kuwi carane ngene. Nek pengen nekakne ketoprak Tresna Muda Budaya kuwi langsung tindak ning omahe Bapak Adiono Polo apa dene Mas Semit wong dusun kelompok Desa Tanjung lah Kedung Tuban kuwi Kang. Lah nek Mororono nek wegah tindak ning kelompok kene ngarep kuwi ana nomor HP-ne Mas Adiono Polo. Lah ngono lho Kang. Simpel wae. Ya wis Kang. Ora usah dadak kesuwen iki selalakonan nutup. Ayo padha bareng-bareng ndelok ketoprak Tresna Muda Budaya. Ye!